Sampai balas enggak? Sampai balas. Sing mau. Pokoknya sing kaya Kartolo kuwi lho. Lah kuwi ludruk. Sing kaya Kartolo penak. Zaman saiki zaman kemajuan, rambut padha diperang, disawangko kacuan kaya arek kantoran, bareng dicedhaki berarti rambute jar Jaran. Gak iso embae ya. Dunya setengah kuwi liwat itu ngomong anake nyekak nyekak kembarek nakoni arep cak kawin neneng mama Aduh iso. beras baru tangan manggis untune kowang aku welas marang embahku margo nangis susure ilang lha biyen mbahku sampeyan iki ngerti munyar nek dunyane iki to. Aduh. Piye Mbah mesra niki Mbah? Pripun sampean? Malah ayo. yo wis ta ngono kuwi lho Weh. Berarti kalah sampean. Zaman saiki zaman kalang kabut regane bahan ndak bisa kemput mikir bayarane wong lanang uga gak nutut legone setitik kecemplung bun. Aduh. Masa-masa. Iso. Ayo Mbah. Ngene ketukan Jakarta. Aja Aja ngelomprok ganjar masin ora bayaran aja sia nucalan bangsa sugih lan miskin bekinarisan terus ora kan dipaidu gara-gara itu. iya gua aku nyambut gawe nanti pancen nasibe kere ya kaya aku iki Di padha ngene iki katatan balung kere jere. zaman saiki zaman kemajuan jur-juran soal pakaian ana sing masak kliwat ukuran babas sangang sasi nganggo rok sepan Loh, tanda-tandane arep kiamat iki ngono kuwi. Kuwi jelas kuwi. Ya to, Pak ya? Benar padang terjondoloki Indit ember kiwa tengen lambe pitan lengi toki wong plater nuruti seneng yo kemedunan no nuruti seneng Nuruti seneng. Kok medun ya, Rek? Nadane kurang medun Mbak Jere. Nuruti seneng. biyen anten basa kesuk gandeng padang gandeng betah Surono kuwi Oh, Pak Ustaz ki saiki ya. iya tapi isih kurang langsung